Nah, guys, iki mau aku bar Lirboyo Kediri. Saiki wis tekan Galek iki. Munggah alas Galek Tugu. Oke. Engko yo liwat bendungan karo perbatasan kae. Bendungane cek ngarep kono. Iki kok kene ketok ora iki, kok dhuwur iki. Nah, kono kae bendungane kae. Nah, kiri kae bendungane. Karena air terjunnya kan. Air terjunnya barang kayak dhuwur. Nah, ini bendungannya cek ngarep kono. Munggah alas Galek. Hmm. Jalannya sahdu tenan wae. Nah, iki bendungane ngarep iki. Bendungan Tugu. Eh, Bendungan Tugu iki ngarep iki nggon pose iki. Jam. Iki pintu masuke. Nah, ini ngarep iki tugune perbatasan iki. Galek Ponorogo iki. Tugu perbatasane kuwi nek sing tugu nek patung reoke ngarep kae. Ya iki. Kene iki rawan longsor nek hujan iki. Iki tugune perbatasan kae iki. Iki tulisane Galek ke. Galek. Kayak iki sing patunge reok tugu reoke. Nah, galane letter S ngene iki. Wis ngono sik, guys. Arep mulih.